Ngopi disitnya. Ben nguyuhe rasa. Asem kowe mangi sapi. Kan ngokop kayak sapi disingkat kopi. Lah kowe tuku kopi ning endi? Alah wis gari diombe. Tenang bae, pokoke nek metu karo nyong kudu ngopi. Kowe perhatian ya karo cewek. Kawit mbiyen, makanya akeh sing ngefan, tapi nyong males ora gelem. Masa sih? Hebat kowe ya. Kowe mbene ngerti apa? Hah? Jangan-jangan kowe artis ya? Anggap bae kaya ngono, tapi nyong garep nyalon DPR kayane. Hah? Gajinya gede, tunjangannya apa maning? Emangnya pira gajine? 3 juta tok. Lah, murahe. Ujarku 10 juta apa sepira. Tapi ra apa-apa, Ding. 3 juta ujarmu sebulan. Lah sepira setahun? Sedina. Lumayan kan? Urung mengko tunjangane. Cepet sugih kayane ya. 3 juta sedina. Lek sebulan sih sepira. Sih duitnya siapa sing gue bayar? Kowe nang apa? Malah meneng bae. Ora, Ngisuk nek menang ya, nyong bisa mbujuk ngasih ping 5. pantesan siki artis pada milu nyalon DPR. Lah wong gaji ora kira-kira. Iya nek kerjane bener, ujung-ujungnya ya wong cilik sing susah, wong dhuwur pada bunga.